apa mukjizatnya Nabi Musa. Akto paring hu ing Nabi Musa Allah sapa Allah ing kilabal asa ing ngalih tongkat atau merubah tongkat hayatan ing dadi ula tas'a hale melaku apa hayah. Allah memberi Nabi Musa mukjizat berupa merubah tongkat menjadi ular yang berjalan pada saat itu melawan tukang sihirnya Fir'aun. Jadi tongkat dilempar dan berubah menjadi ular betulan, bukan ular yang jadi-jadian, tapi benar ular yang asli. Wa ikhraja yadihi lan ngetokaken tangane Nabi Musa min jaibihi saking klambine Nabi Musa baidoa hale putih kasyamsi kaya srengenge. Li annahu krana sak temene Nabi Musa ursila iku diutus sapa Nabi Musa ila